Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana bi ahsani taqwim. Suma salatuhu wa salamuhu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten ngasane sedaya para bapak, para ibu, jamaah salat subuh umat Islam wonten ing sapa mriki sedayanipun ingkang kula hormati. Bilih wekdal enjing menika dinten Selasa tanggal kaping 17 wonten ing wulan Ramadan. Kita tasih dipun pinanggihaken malih kanthi lewat ngaos. Pramila monggo kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, lan kita iringi kanthi maha sholawat tibil qulub kados biasanipun kanthi pengajeng-ajeng pengarep-arep ngalap berkahipun sholawat tibil qulub lan ngalap berkahipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sama diparingi sehat, selamat wilujeng, aman ya waras, isa rampung angin kita nglampahi siam kanthi siam ingkang makbulan indallah. Pramila monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril abasari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah kane iringan wasan selawat tibul qulub selawat al-fatihah muga-muga metu berkah manfaat kagem sedaya donya lan akhiratipun. Langsung kemawon rasaken ngaos nembe Selasa sis keliwat wingi nak kula ngaturake wontenipun utamine pertama wontenipun salat Lailatul Qadar. Saniki akhir kula ngaos. Kita tasih dipun paringi wekdal wontenipun bulan Ramadan menawi kok mangkih bodhone upama dina Setu ya isih pirang dina nak teng Jumat ya isih pirang dina pun kita nunggu pengumuman saking pemerintah. Oh nenten mawon. Lha napa isine niki nggawa wong Jawa biasane nyong nggawa aji-aji. Wong Jawa ki umume nggawa aji-aji, jane awake dhewe nggawa aji-aji mumpung. Awake dhewe kedah beto aji-aji mumpung. Mumpung tasih diwehi kesempatan wedal bulan Ramadan iki bulan poso kita gunake sak apik-apike sak bagus-baguse amarga awake dhewe niki isih diparingi menangi nganggo aji-aji mumpung isih menangi bulan Ramadan tak tenanan oleh ibadah. Saestu niku wong perbandinganipun ibadah saliyane Ramadan ora ana tandingane. Saestu niku ana tandingane sampai ibadah menangi Lailatul Qadar sak salatan wae dibandingake kalian 30.000 dina saliyane Lailatul Qadar isih apik sing Lailatul Qadar sepisan tinimbang ibadah 30.000 dina. Sewu sasi niku lho Pak Dase nek ditolak 30.000 dina sebab sesasi 30 dina apa dibunderake ping 1000 berarti 30.000 dina. Niku ora tandingane paling apik paling tikel matikel ana ing wulan Ramadan dan ing wulan poso. Yen kita mawi aji mumpung diitung mulai dina iki Rebo, sesuk Selasa, Rebo, Kamis. Nak diunggahke mangke dinten Jumat tasih ana Jumat akhir wonten bulan Ramadan. Mboten gawa aji-aji mumpung. Pun duwe mumpung. Nomor lorone man kita teliti to awake dhewe. Agenipun sami pudunan. Tuh. Sami pudunan. Enten pasung. Enten apem. Enten gedang. Enten ketan. Nak kita hayati, nak kita raosake teng manah kita selaku wong Jawa. Enten pasung, enten gedang, enten apem, enten ketan. Kita hayati pasung le poso awake dhewe gari pirang dina. Pasung niku nak cara diarani pasung. Kowe poso aja mutah wong gari pirang dina dikuwatake mumpung isih nang bulan Ramadan. Pasung poso isih ping pira, gari ping pira. Nomor kalipun
gedang. Gedang niku lambange nawaitu sauma godin godan. Leku niat mebengi le poso dina iki lho. Ya gari pirang dina le pendak bengi tangi kan niat nawaitu sauma godin an adai pardi syahri Ramadhani hadisanati lillahi ta'ala. Utawa nawaitu soma godin an adai pardisari Ramadhana hadisanata lillahi ta'ala. Lha awake dhewe ngucapi ngono kuwi gare pirang bengi. Isih ping pira nek awake dhewe ora tenanan elake maneman. Le ngetokake pudunan dadak enten pasung, dadak enten gedang. Lho gedang niku niate godan sesuk niat mebengi le poso saniki mulai metune pajar wau nika. Engkang nomor 3 nipun ana apem niku apun pangapura. Mula Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Nalika Pak Imam ndonga ngoten niku awake dhewe nang omah ya komuni ani mawon. Ana nggih angsal, mboten napa-napa. Lho, lek arep ngucap apem apuwung njuk ngapura ki gari ping pira? Mau ditulis sakniki ni gari ping pira tekan sesuk enteke bulan Ramadan. Mula kula kawiti mawi aji mumpung diwaca Allahumma innaka afuwun karim ora ping 7 utawa ping 70 yen kula aturi nika. Gawe njaluk ngapura teng ngersane Gusti Allah. Sebab menungso niku ora ana sing resik, kabeh gobrah luput, gobrah salah, gobrah dosa ya sing hubungan karo Gusti Allah, ya sing hubungan karo sesami manungsa. Mula dadi bulan Ramadan diwarai karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mulang karo Siti Aisyah garwanipun. Yo garwanipun diriwayatke kados-kados demi sakniki do kon keh-keh maca di samping astagfirullah wa atubu ilaik ya kuwi Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Asal. Loh, niki gari ping pira le ngono kuwi gari ping pira? Wong gari kapan ya bodo iki kok wis mindik-mindik tenan wis muni zakat lho. Rasane kaya bodo wae lebar iki. Ban apa zakat bali kaya bodo kok. Lha iki mangke kan kaitan Ramadan, nok klaturke. Mbok wong Jawa kuwi pintere pengpengen gawe sanepa. Dadak ana pasung, dadak ana gedang, dadak ana apem. Amal kok Joko ora wisane ora gambaran kuwi ora pinter ora cerdas. Supaya cerdas pinter wong Joko seneng kali Joko gawe aneh-aneh, oh tak sanepake tak gambar-gambarke men do gampang mlebu nang atine kuat keimanane. Wong Jawa kuwi senengane slametan. Nomor 4 kok ana ketan. Ketan niku lak budam minasayatin. Awake iki men adoh saka penggodane setan. Mula te bulan Ramadan begitu teko sasi Ramadan, supidat den tlikung den cancang sapa asayatinu pira-pira setan. Setane dicancang, ditelikung, dimulai kacing tugas itu kan nyancang setan ana ing bulan Ramadan. Mongko entahe bulan Ramadan malam bodo diculke meneh. Nggodho wong meneh menjur bodo kadang lali sanak sedulur pada seneng jalan-jalan tenimbang silaturahmi. Mong setane dicancang sesasi lebar dicancang ya berot to kaya sapi nang berot. Berot.
Ketan iki artine budda minasa men adoh saka setan, adoh saka penggodane setan, mula setan dicelikung dicancang, arang-arang sing nggodha sing nomor lorone ditutup lawang neraka, dibuka lawang swarga. Ikilah jenengane pudunan wau kula kawiti aji mumpung anane pasung, anane gedang, anane apem, anane ketan, kita damel dasar kita ibadah te bulan Ramadan, sebab anane pudunan ya muna bulan Ramadan tok. Liyane Ramadan ora ana pudunan, mesti nggambarake nyanepake ibadah umat Muhammad utamane nang senang tanah Jawa lewat Wali Songo digambarake pudunan sing dilengkapi perkara papat to sedekah mawi perkara papat. Gimana monggo aji mumpung kita etung-etung dhewe-dhewe gari pirang dina le niat, gari pirang dina le poso, gari pirang dina le njaluk ngapura, gari pirang dina le ados saka setan. Iki wau jur awake dhewe tenanan lah semangat mangkeh nginjak teng bulan Syawal men awake dhewe wis tenanan oleh ibadah amarga diwulang teng bulan Ramadan. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Sasampunipun kita saestu ibadah semangat lan tenanan teng bulan Ramadan iki kudu ana kewajiban sing kita lampahi uga rampene poso men iso metu sewiwine men iso mabur nerobos lawang langit 1, langit 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai arase Gusti Allah Ta'ala. Wong sing mampu isih punya kewajiban setunggal rupane zakat fitrah. Nek coba digasekake wong ya juyu wenang ngetokke zakat fitrah min awali syahri saking kawitane sasi Ramadan. Upama wis sing poso mulai dina Kamis paing nika ujug kok ngetokke zakat oleh. Ning diutamake di akhir-akhir ngeten iki paling utama malih ya ki ngadepi antarane juse Ramadan kali juse Syawal niku sing paling utama. Mulai kula aturke tasih enten kewajiban setunggal kagem kesayananipun wontenipun siam men iso katampa dening Allah Subhanahu wa taala wontenipun zakat sing jenenge zakat fitrah. Zakat fitrah iki syariat disyariatke khusus umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat nabi-nabi mbiyen ora disyariatke ya kon zakat ora jenenge zakat fitrah. Umat Nabi Isa ya enten zakat, umat Nabi Musa ya enten zakat, umat Nabi Ibrahim ya ana zakat ya ana poso ing ora zakat fitrah. Sing duwe zakat fitrah jenengane iku mung umate khusus kanggo umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sause tindak hijrah saka Mekah pindah teng Madinah oleh 2 tahun niku manggon teng Madinah. Terus Kanjeng Nabi poso sasi Ramadan kurang 2 dina Idul Fitri bodho ujug-ujug oleh perintah karo Gusti Allah Taala kon ngetokake zakat fitrah kon narii ngene wong-wong sing mampu ngetokke zakat iki wau kon ngedumke marang fakir miskin sing ora mampu supaya dina bodho iki melu-melu seneng kaya kancane sing duwe njur melu duwe melu seneng melu tenang amarga kabeh kecukupan.
Mula teng mriki Nabi dawuh saumu sahri ramadhana mu'allaqum baina samai wal ardi wala yurfa'u ila fi zakatil fitri. Poso Ramadan iki isih gumandul, isih gumantung, geong-geong ing antarane langit karo bumi, ora iso munggah, ora iso mabur, ora iso nrabas nang langit siji kan langit sepitu iki yen urung dijakati fitrah. Tapi yang sampun dipenjakati kados wau dalu niki mangke entek sasi Ramadan akhir mau entek malam Jumat atau malam Setu langsung poso Ramadan iku dadi manuk sing warnane ijo metu sewiwine mabur munggah nabrak langit lawang langit siji langit pitu tekan ngaras di stop karo malaikat utusane Gusti Allah poso kowe mandek kene ngenteni wong sing kowe maune poso tunggunen sampai mati kok nak mati petu ngono nak wong wis mati kon metu umpama Mbah Jiman kok sedo umpama Mbah tak ge gambaran niku poso saiki saya digantung lho Mbah nek sampeyan wis sedo gek posone metu seniki posone saya digantungke digeyong-geyongake min qonadilil arsi nang njero lampu aras disimpen nang jero lampu ngono kuwi. Petok iki pasane Mbah Jiman, pasane Pak Sukir, pasane Mbah Haji Mono ketok kabeh. Digantung kelip-kelip. Ngenteni wonge sing duwe poso, ngenteni wonge sing duwe poso dizakati niku ngenteni. Limling ngene, ora mati-mati yo. Wong aku lek arep ngethuk. Lah malaikate lha kaya ndonga panjang umur wae kok. Lha apa men akeh ibadahe men akeh sangune taun sesuk men iso ibadah meneh poso sesuk duwe neh simpenan poso meneh sing digantung nang lampune alas niku lampune warnane ijo kulit-kulit iku wau make isine poso karo zakat mabur mungguh ngenteni wonge cara kula nggih sami dinteni ditunggu-tunggu. Nah, lebane kunjur iki saya rampung. Lebane kunjur kot aplaka mang tajaka wa harus marobi pasola kot aplaka. Teman-teman bejolan untung tumrape wong sing gelem nyucekake atine. Utawa atine utawa posone kelawan zakat sebab zakat iku nyuceni poso sing cacat kok omongan sing ora pas omongan sing anggur-angguran padang meleset sakmunine lah niku iso disuceni kelawan zakat fitrah wa zakaros marobihi lan untung lan bejo wong sing iso eling nanggone Gusti Allah taala secara tafsiranipun ayat menika eling kelawan lesane nyebut la ilaha illallah Allah Allah tekan jero ati biqalbihi walisanihi ananging yen dimurati dohir seneng-senenge wong beja-bejane wong rampung poso rampung zakat bengi malam bodo iso maca takbiran wa zakaros marobihi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Lho niki wa zakar marobihi iki zikir maca takbiran ana ing bengine malam tanggal 1 Syawal ya kuwi sebab rampung bodo rampung poso rampung zakat diarangi kemenangan menangi uang iso nglakoni kewajiban nyebut-nyebut asmane Allah kelawan diarani ya ki mau takbiran masuk malam bodo takbiran sing rame masjid musala dirameke Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar
Allahu akbar walillahil hamdu. Iki saya itu bangga. Hati ini bangga. Saya nomor 4 telune wasolah. Sholat secara tafsiran ya suatu wajib niku wau 5 wektu. Ning secara murad sing umum gandengan kalian poso, tak bali kok arep malih, poso rampung, zakat rampung, bengi iso takbiran, isuke iso mangkat sholat riyaya Idul Fitri. Loh, saestu niku marosake. Poso rampung, zakat rampung iso kabeh. Terus apa niku wau? Bengi iso takbiran, esuk iso mangkat riyaya nang masjid awor kancane akeh. Pasolah mongko nglakoni salat sunat Idul Fitri bareng-bareng. Lumno njero ndonga sehat, ndonga waras, ndonga slamet, ndonga kuat, ndonga sempat men iso tumeka teng masjid bareng-bareng salat riyaya. Ikilah kebanggaan umat Islam, kebanggaane wong Islam, apa wong Islam iku wae. Lha iki sing kaitan kali poso kula aturke. Nak wis ngono kuwi rampung, isa dikaiti sunat lain. Ana klambine syukur anyar, pecise anyar, sarunge sing anyar, sandale anyar, sajadahe anyar, rukoe anyar, gamise anyar, kudunge anyar, jinjite yo anyar. Umume saiki do kaos sikil wong itu to nang masjid nganggo kaos kaki sing anyar, men aja ketok mletheke sikile umume iki gitu kon. Oh itu do nganggo kaos sikil umum. Do mangkat jumatan, ada mangkat salat, do siak kakike di kaosi sikil niku. Nah niku kabeh anyar. Iki mah senenge kaya ngopo? Wong pancen bodho niku hari seneng, hari bahagia, hari rahmate Gusti Allah, seneng-senenge wong kot aplaka mau ya kuwi peparinge Gusti. Allah yo dirobo rampene apa-apa sing anyar, apa-apa sing apik men tambah seneng, tambah bunga. Ning sampeyan iso tuku barang apik niki wau, syukur anting-antinge tambah grame. Kalunge semua itu lho tambah grame, wong apa tangan iki jenenge apa? Gelange ya tambah grame. Gawa nang masjid ora apa-apa. Gemangan gawe malah seneng kok. Gawe mangkat riyaya ora apa-apa, ora pamer mboten. Ngetokake iki lho Gusti Allah taala paring rezeki karo aku, iki pas aku seneng, klambeku anyar, rukoku anyar, kudungku anyar, gamisku anyar, tanggo kabeh karena nyukuri nikmate Gusti Allah. Lho nah sekarang kowe mayat, ta Ji? Saiki wong Islam bodho kok nyekutu iya. Klambi picise merot abang sandene. Meletot pisine meletot sandene, wis. Sarunge nglinting kabeh. Lambine bawa ora bejaji umpama. Kowe ora ngetokke nikmat Gusti Allah taala to. Ketokno nikmate Gusti Allah taala yen awake dhewe iki didadekke wong Islam sing iman, yo barang sing apik tak nggo gawe ibadah iki karena aku nyukuri nikmate Gusti Allah, ngetok-ngetokke sugih Gusti Allah sing diparingke marang aku. Lho, awake dhewe iki diwehi karo tanggane ora muni matur nuwun kadang wehi tengah tanpa matur nuwun. Bisu wae iki. Jare Mbah Jumono nyodoke aku gambarane. Lho aku ki medul mawon, mbok wae kembang kul, wong meneng wae ramet jame wong. Dheweke ya meneng wae iki tanpa matur nuwun barang. Lho, iki menurut Gusti Allah salah sami. Mosok bodo-bodo tak cukupi, pakaian tak kon rampung le poso le zakat, le ngopo-ngopo sampai mejane wis komplit panganane kabeh do iso tuku kok. Mosok matur nuwun wegah. Allah taala ora seneng
Lah mau jodoh sesuk nak pas bodho berpakaian iki sae niku to diniati matur nuwun karo Gusti Allah ngetokke nikmate Gusti Allah diparingi awake dhewe disyukuri nikmate Gusti Allah. Iki golek-golek rampung. Tak boy sithik. Lah mengko nak bodho to tak kula karek jemami aja lali duwite kotak. Ya dingeke sithik-sithik niku to, ngeke sithik-sithik, wis tuku panganan, ngeke sesuk nak bodho esuk digembol gawa nang masjid, lebokke kotak. Idep-idep kena gawe simpenan sesuk nang akhirat. Ngoten mawon, jet nang kotak. Lah piro, Mbah? Enak ana 10.000. Ya foto-foto kok ora ana ya sakanane ya. Lah nak takon iki 10.000 to apa 20.000 to? Takon. Lah takon nganyangi pasti ya. Nak ditakoni nganyang, aja sithik sing akeh. Ya sak mampune. Nomor lorone salaman. Lho. Aja pati-pati selak bali. Bar salat riyaya iku yen urung rampung salaman. Ora rampung sama aja selak bali. Amarga tinggal kitab sing kula beton iki dipun kandhakake tahadu. Ayo padha aweyo hadiah sira kabeh. Hadiah itu termasuk kaya dene nglebokke den kon kotak, ngewedhet anak putune. Ngaten niku jane hadiah. Ngateri tanggane kono kok urung duwe kacang, tak terane kacang tanggane hadiah. Tahabu wong nek dihadiah iki dadi seneng, dadi cinta, dadi sabab ketindihan budi, ketutupan budi peparing iki wau ndadekake takabur, ndadekake kasih sayang. Mesti aku ngene, Pak Sobir lho. Mbak aku iki paling jenah lah ngomong. Nanti opo-opo mesti wehi kok. Lho, jadi atiku tambah luluh, tambah seneng, tambah cinta. Mula kitabe muni tahabu. Wong ahli hadiah, karo sing dihadiahi iki mau saling mencintai. Nomor 3 watasofaku seneng salaman karo kancane, salaman karo tanggane, salaman karo keluargane, salaman karo anak putune, anak putune jek samana yo wong tua sing ngejak salaman dhisik, salaman karo garwane, saling salaman niate njaluk ngapura tusane kadis hab al-ghilu angkum to angkulubikum wong salaman iki iso nglebur iso ngilangi unek-uneke ati to dosa sing manggon nang jero ati sing hubungan antarane manungsa karo manungsa. Mula sedak salaman bodho sing ikhlas atine legawa lan legawane manah salaman jiniati ngapuronan nak kurang marem kurang patut salaman nang masjid mengko diparani meneh nang omahe njaluk berkah donga lan njaluk ngapura iki jenengane wong Islam banggalan seneng dadi wong Islam. Nek wis ngoten niku ahlul jannati ahli swarga iki mau saben-saben wong sing apa entengan wong entengan. Ahli swarga niku entengan. Wis entengan layinin lemesan, ora kaku, urang mangkuto waton. Dikandani yang gugu mayar. Salin gampangan mayaran tolikin sumeh ora prengat-prengut karo sapa wae iki jenenge ahli swarga. Mula njur nyawa kuwi kadang nek sosok nyawa kuwi golek idalane dhewe ngoten kawak kawula aturaken sing paling penting iki wau ngaji niku mulai pertama sapa wis ngaji tekan kula saniki niki siji to muniate iki wedi karo nerakane Gusti Allah. Nomor 2 wong niat ngaji niku mesti golek swargane Gusti Allah. Nomor 3 men digampangke dalane nuju nang swarga. Sebab wong gelem mangkat ngaji kuwi dalan swarga dijembarake, gledhek kepenak mlakune.
Terus saya pemerintah ya bangunan desa atau dibetonisasi men mayare mlaku. Mgledek. Ngono riri do ilang kabeh. Ya tujuane wong urip iki wau siji iki mung wedi neraka men ditutup, loro seneng swarga, nomor telune ya men iso mlebu swarga liwat dalan sing gampang. Simpulane ngaji teng niku tok, ora ana liya-liyane kejaba mung niku tok kesimpulane wong ngaji niku. Sapa wae sing ngaji tak simpulke saniki telu tok niku. Nah niku awake dhewe muga-muga ning ngaji selama bulan Ramadan mulai tanggal pertama tekan mbok sesuk tasih mboten kula mboten paham iki wong kula mboten buka jadwale sementing tengah kula saniki muga-muga ditampa kabeh dening Gusti Allah Ta'ala dadi sebab wasilah awake dhewe ngambah dalan swarga akhire tekan swarga muga-muga dibukakake lawange swarga. Sebab lawang swarga niku dari kanjeng pirang-pirang enten lawang ilmu, enten lawang royan wong sing poso, enten lawang sedekah, enten lawang jihad. Saestu niku enten lawang salat lan kula ngaji wingi sasah iki niku enten lawang salat lan werna-werna. Lah awake dhewe kadang poso, sesuk muga-muga dadi rombongane mlebu lawang royan lawange wong poso. Amin amin ya rabbal alamin. Sing paling terakhir aja sampai lali persiapan atau wong Jawa nyekar ahli waris nang kuburan. Lah badane kapan wis pokoke teko nderek persiapan mawon. Persiapan ya ki mau tuku kembang sing apik, sing sehat, aja sing luset lho. Men awet ijune, awet segere sebab setiap barang sing seger terutama kembang ana tlaseh, ana mbang awur, ana werna-werna niku to kok dokoke di kuburan diniati iki nyekar mbah-mbah niku wau insyaallah barang iku maca tasbih selama isih seger melu-melu njuke ngapura karo ahli warise awake dhewe wong Jawa donyok apa nyekar nggone wong mati umume nek teng daerah mriki nak arep bodho wis menginjak tanggal setunggal Syawal. Jadi iku seneng awake sehat iso nang sareang, iso werna-werna. Dadi yo tarane kot aplaka bunga bangga seneng tumrape wong Islam sing iso nglakoni ngono wae kabeh. Lah iso nglakoni ngono kuwi kudu awake sehat lan awake waras. Muga kali tibir kulub dipani sehat, dipani waras, samet wilujeng kuat doiran batine iso tumeka kabeh sing kula aturake. Niki hukum ketoke enteng abot dilakoni. Bareng-bareng sakniki wong bane awak kula aturke siji tok awake dhewe wedi karo neraka, seneng karo swarga. Senajan ora patut mlebu swarga ning tetep njaluk swarga. Ditutuk lan ilahi rasul. Ilahi tolel perdos si'ala wala abwan ala naril jahimi fahabali taubatan wa ghfir zunubi fa inna ghafirun bil adimi Gusti kula mboten ali swarga lan kula mboten kiyat dekeke neraka mila Gusti mugi paring pangapura tatang sedayaning dosa kula
Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal zakatana waj'alhuma junnatan minan nar wa tadhhiral li qulubina ighfir lana dzunubana khatayana wali walidina wali masyayikhina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma anfa'na bima alamtana wa alimna may yanfa'una warzuqna ilma. Allahumma shaqih abdanana wa shaqih ajsadana. Allahumma shaqih qulubana wa arwahana. Allahumma shaqih uqulana wa abkarona wasfi mardona wa tawil umurona umron nafi'an mubarakan li ta'atika wali makabatika wali ma'rifatika lil ibadah bikaki wa bi barakati suratil Fatihah. Allahumma ya Allah ya qawiyyu ya matin ikfina syarra zalimin. Allah nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah nas'alukal afiyata fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina bihaqqi wa bi barakati suratil Fatihah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa subhanallahi. Terima kasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin. Aqim siratal ladzina maghdubi alaihim waladdallin. Mata nek kula ngaos awal akhir mulai pertama kula ngantos bisa niki kathah kekuranganipun kula kathah luput salahe kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Enten saene lan enten apa niku apike ya muga-muga berkahi manfaat dumateng kita sedaya sehingga kita waket nglampahi kanthi dasar aji mumpung nang bulan Ramadan lan isih aji mumpung urip nang alam donya gawe ngamal nyembah ing ngersane Gusti Allah taala. Kula akhiri bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.